Jangan nyawang aku tau. Gak, wis. Gak ya, wis. Kau bayar lewat WA. Iya. Wani ini gunanya WA, neneng umum rawani. Tapi toro gun foto waro kenyataan gitu. Wati rusa neng omah apa? Ora. Ora lah dia. Seng omah we bebas. Jadi tak demak wis mari bareng. Urung. Urung ya orang ngaruh sedemok ya kayaknya tak demok wis mari wis kerak orang ngaruh tak kaya dokter wey calon kok piye ta dokter demok ngono demok demok apa lu kok demok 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 lah sembuh kaya demok dok demok iso demok apa wae kok tumben jenengan ki bagus rasa iki mangan apa lho rasa ngecer tene seminggu ra ketemu kok tambah bagus alah. Hey.
Panjaya Smara Hari Mami. Jadi di anu sing kakung ngendi? Ya. Digensenan ngene iki kudu ngene iki. Ya pancen ya. Wes ba jane hawa. Tulus pangestu Oh.
awake dhewe kula nuwun dhisik, Nduk. Ya, uluk salam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sepisan kula sak rencang sak rombongan ngaturaken kula nuwun wonten ing tlatah Karangawenetan. Oh iya, heeh. Wonten ing iki lokasine Dusun Tegalrejo, Nduk. Oh iya. Mengiki acarane merti dusun utawa rasul ya Karangawen Wetan ke apa dadusan saking empat pedukuhan. Oh ya. Saka siji ya kuwi Dusun Pokak ya. Kanthi dukuwe panjenengane Pak Romo Supiran ya. Terus Tegalrejo panjenengane Pak Dukuh Suratno ya. Terus angka telu Dukuh Karangawen iki angka telu Dusun Karangawen penjane pun dukuwe Pak Gambul Yuwono ya. Angka sekawan anu pedukuan ngaglik penjane pun Bapak Sulatno dukuwe. Oh ya, matur sembah nuwun. Heeh. Nggih, matur sembah nuwun dumateng para panitia ingkang sampun kepareng nimbali dumateng kula lan sak rombongan. Oh ya, matur sembah nuwun. Uga ya ngaturake panuwun dumateng panjenengane ya kuwi Pak Lurah Karangawen Pak Irman Susilo SIP ya. Karo ngaturake panuwun dumateng para panitia ya. Ya kuwi ketua panitiane Pak Romo Supiran ya. Pak Romo utawa Pak Supiran. Heeh, ya. Terus anggotane ana panjenengane Pak Sulatno ya. Terus ana Pak Suratno ya. Pak Gambul Yuwono, Pak Purwiyanto ya. Terus Pak Suyitno Mulyadi, Pak Siswanto, Pak Budaya Sutrisno, Pak Sutrisno, Pak Walijo, Pak Sudaryadi, Pak Salimen, yo matur sembah nuwun nggih. Entene kula sak rombongan mengaturke matur nuwun ing tanpa pepindhan. Mugi-mugi warga ing tlatah mriki Karangawen Etan empat pedukuhan tansah pinaringan sehat bagas waras. Ayo mayem tata titi tentrem yo. Apa sing digayuh muga-muga enggal kelakon kasembadan yo. Rukun guyub rukun ngrembaka tambah sangsaya kuncara ya luwih saka sing taun wingi-wingi. Oh ya amin. Ya kanthi acara iki ya awake dhewe iki ya ndongake para luhur Sri Semara Bumi sing mapan ana ing bumi kene. Muga-muga semulur anggone ngayomi para wargane ing tlatah kene nduk ya. Munggahe menyang kelurahan ya. Munggah meneng kapane won terus kabupaten wis pokoke sak enturune ya. Muga-muga ya tansah pinaringan sehat terus luwih saka taun sing wingi-wingi. Ya Allah. Iki bersih dusun iki sing kepiye? Iki bersih dusun ya kuwi nalureke para tradisine, nalureke tradisine para nenek moyange sing wis turun temurun dilakoni. Wong oh, ngono. Heeh. Wis kan dhisik dilakoni ora bakal ilang, Nduk. Ya Allah. Wes ya muga-muga kanthi anane merti dusun utawa rasulan kiki tambah sangsaya ngrembaka. Muga-muga ya para tani sing mapan ning Tegal kepanasan nandur tanem dugut sewu tuh ngrembaka panene melimpah hasilnya apik kabeh. Amin. Sing dadi pegawe muga-muga enggal mundhak derajate mundhak pangkate ya. Amin. Muga-muga ngono ya. Sing agek nandang si ora sehat utawa nandang lara muga-muga kek enggal binaringan sehat bagas waras ya. Kelebu aku nduk la iya. Iki usume wong lara ngene kelerek-kelerek iki aku ya ndak ya ora apa-apa. Wis memang dina iki ya telung dina iki lara ya. Ora masalah rada di ngopo. Sing penting wis gek madang apa perlune. Ya bener nek kenan juri iki kan bener wong ya Mbah. Ya bingung iki arep kepiye nek wis kaya ngene kahanane iki. Ya ora apa-apa. Heeh. Nyuwara angele ora sebaene. Lah ya ora apa-apa. Heeh. Arep nyuwara wis angel, ya mbitake swara wayang siji-sijine iki gur enenge gedhe karo cilik karo gembrenggeng kae. Ya ora apa-apa karang wong pilek. Ya maklum ya. Wis ora masalah ya. Ki bengi iki uga krawuhan panjenengane Gusti Pangeran Harya Adipati Benowo. Oh ya, saka Kraton Surakarta alhamdulillah kepareng berkah awake dhewe. Ya.
Matur sembah nuwun sanget. Eh lah iya kok nduk. Ya kraya-raya adoh-adoh saka Kraton Surakarta kan kene. Ya mongko adohe ra sebene. Saka nggon aku wi adoh kok saka Solo ana wis ora. Moga-moga ya tansah pinaringan sehat. Ya amin. Amin matur sembah nuwun sampun berkahi Kanjeng Gusti. Ya. Ya dalang kuwi mengko ya aku ya bakal engko tak suweni tulung kon nembang. Ya. Ora ketang apa to apa ya langgam apa-apa salah ya saurunge ya nepangke sinden dhisik ya saka pojok kono dhewe kana Putri Nel Sudarti saka Jeruk Legi ya mrene ana Bu Liliawati terus ana Bu Tarni loro kuwi saka Ngelebak ya padha-padha ning Ngelebak kan kadang Bu Liliawati sok kondur ning Prambanan oh ya terus merene meneh andinge Butar niku ana Bu Tia saka Randusari. Terus merene meneh iki ana Bu Mbok Sri Saras kaya iki. Ana Mbak Saras saka Ndringo. Iya. Tuwa banget saka ngene iki nak tobat. Ya ora masalah. Eh lah iya tegese iki ya. Awet dituwake. Lah iya. Terus merene neh ana Mbak Niken, ya. Terus Rene neh ana Mbak Anggi, ya. Terus Rene dhewe ana Mbak Elisa, ya. Iki seragame beda dhewe. Ora masalah. Ya iya, wis ora apa-apa. Iki angel golek nganti diwangi tuku sik, ya. Mbok mau ki aku tak omong mbok mau ki nganggo biru apa ijo apa? Ireng ngono wae nek ora duwe. Wah, engko ndak beda dhewe. Lha malah saya beda, beda modele beda. Lah iya ora apa-apa. Ya, gampang sesone kan kok nek gampang. Ya ini insyaallah. Lah iya, ya gur omong gampang. Nek omong ya gampang wong gur omong. Lah iya. Lah iya matur nuwun. Wis ora usah suwe-suwe iki karo nunggu pamundutan mlebu. Lah iya. Gun WA ki ora ana pamundutan mlebu blas mergo ya ora ana sinyal lho ya ora apa-apa. Wis ora masalah ora usah dadekke perkara. Eh ora aku ya meng ngomongke kok nduk ya. Mongko ya etunge ya nggo HP arep nggo ngopo? Eh ora apa-apa ya. Ya yo ngaturi panjenengane Kanjeng Gusti Benawa supaya tindak minggah neng panggung kene ya di sepoti metaraman Mas ya yo duduk duduk Sugeng dalu ki dalang sugeng dalu sugeng dalu nggih dalu niki enten telatah Karangawen Etan niki tepate teng Tegal Rejo niki mapane niki nggih alhamdulillah niki wis kula menika janjanipun sampun dangu pengen ningali panjenengan amargi sampun vital wonten panggih viral oh viral to nggih oh masaku nek vital nek niku pun genah ning sing bener viral ngoten. Oh, sing leres viral. Nggih. Oh, mas aku nek vital iki aku kuwi vital lho kan. Nek niku ora nek niku nggih genah. Saben kula badhe ningali niku mboten nate kelampahan amargi mboten pikantuk kaliyan Mas Jatayu. Ning dalane medeni saged kecemplung jurang. Saya itu kalau mau badi bidang ingat Mas Jatayu Mas janjane sampean niku meden-medeni napa kula ora entuk nonton niki kula pun tekan Wonogiri lho nek sampean ngantek nglarang kula ora entuk nonton kula nekat mangkat mengke tekon-tekon teng mriku ngaten nggih bisa pun cekedap ajeng dipun sirlok nggih nggih
ngantos dumugi mriki dados kula kepengin mbuktekaken panggenan YouTube panggenan YouTube bilih ki Muhammad Yusuf Ansor menika dalang ingkang saweg naik daun nggih nggih ning mboten nembe golek pakan menawi namung dongeng utawi cerita kula mboten pitados. Oh nggih. Nah nggih. Nggih. Lajeng dalu menika kula mbuktekaken piyambak ternyata tidak sesuai dengan kenyataan. Jauh dari ekstasi. Ekspektasi. Oh, ekspektasi. Menawi ekstasi menika ingkang kok mung kleru wae to. Mengking. Apa mergo cedhak cahayu-ayu. Wah. Gugup dadian kula. Saged ugi menika saged ugi faktor X. Ternyata ingkang mirsani luar biasa, tepuk tangan kagem Karangawen. Tepuk tangan kagem penduduk mriki. Luar biasa ini pun tasih ngaosi utawi menghargai dumateng kabudayan kita piyambak wujudipun kesenian ringgit pacucal utawi wayang kulit. Nggih. Kleresan panjenengan kondang menika margi siji isih bocah. Nggih, kok kalih. Ning suarane wis kaya wong gerang. Nggih to? Niki sing dadi wong do bingung. Lah, iki alate ya kaya wong gerang apa ora? Alat iki tegese alat ki wayang apa. Nggih, tegese alat iki wayang. Ngerti ngoten-ngoten niku. Terus sing diunjuk. Mboten ra pendapate tekan dindi. Wala wis do. Kula mboten gelem rusuh, Dik. Lah nggih, sawu. Kula niku. Aurane sek. Kula niku kancane Mas Eno dadi kula niku wong apik-apik. Nggih. Gah nek diajari rusuh ra entuk. Ngaten menika jebul niatanipun panjenengan saestu kathah sanget anggenipun anggenipun sami mirsani. Nggih. Matur dumugi poncot mriku poncot mriku poncot mriku namung kula usul. Nggih, panjenengan menawi dipun tanggap kalian dusun menawi dukuh menapa-menapa naminipun panjenengan nyuwun supados di samping panjenengan ngasto peralatan sound system piyambak dari desa harus menyediakan tambahan karena ini tidak mencukupi. Nggih napa nggih? Percaya mboten, Dik? Napa neng? Sound systemnya tidak mencukupi. Tidak mencukupi sebab itu. Artinya itu tidak bisa merata didengar sampai sekian banyak orang. Nggih. Nika taruhlah. Nggih mboten. Ini taruhlah kalau satu unit berarti okay. Minimal dua okay. Bahkan mungkin kalau tempatnya macam seperti ini gede-gede harus tiga unit okay. Lelek-lelek ya dalang tidak tiku lo ngerti so ngerasa ke yeah. Pendidikan ku sing nyambut gaya ya pena sing mirsani ya kurungu gitu yeah. Jadi cetok lo nung temeriku apa kuping kuis budek ya aku ya kok ngurung oke ora padak cetok ternyata memang sound systemnya kurang naik lo kirang. Lah niku ditutupi anu. Nggih, mboten tetep. Kula ngertos nggih, kula mau pun tak itung. Wong kula niku diwangi kali danyange mriki, tak ewangi ngitung ya Tik ya. Nggih. Mboten niku. Cacahe kurang nggih kudune rong mene iki lagi cukup dienggo sak kelas penonton semene akeh iki. Nggih. Nggih. Kula ngaturaken puji syukur wonten ngersanipun Dat ingkang murbeng Dat Gusti ingkang murbeng jagat. Anggenipun dusun Karangawen mriki pinten dukuh kala wau sekawan menapa dusun iki. Anggenipun tansah tansih kersa nglerui dumateng kabudayan tilaranipun para leluhur kara rumiyin. Nggih. Panjenengan kedah pirsa lan sedaya para ingkang sami mirsani dados merti dusun atau apalah namanya atau bersih desa dan lain sebagainya. Menika janjanipun wonten ing buku sampun kasrat sudah ditulis. Itu yeah. Sejak zaman Majapahit menika sampun wonten. Nggih. Yeah. Nggih. Yeah. Nalika zaman Majapahit naminipun Sesaji Gromawedha. Nggih, nggih. Sesaji Gromawedha. Lajeng nalika zaman napa, Pak? Mboten mireng. D.
diteruske mboten nek ben teruske niki kan lagu-lagu. Nggih, lajeng zaman Demak dipun gantos sesaji Raja Weda. Nggih. Nggih. Amargi dipun ganti sawetawis amargi dipun icali nalika semanten. Nggih. Lajeng wonten menika dumados kawontenan ingkang boten ngremenaken kados pageblug. Nggih. Nggih, banjir, leloro dan lain sebagainya. Lajeng Sunan Kalijogo kalian Sunan Bonang nampi wangsit saking Gusti ingkang mulbeng dumadi. Demak Bintoro iso pulih kaya winguni yang gelem ngenekke bersih desa meneh. Nggih. Mila lajeng dipun wontenaken bersih dusun malih ambal-ambalan ngantos dumugi sepriki lan tansih dipun estantenaken wonten ing dusun Karangawen mriki. Nggih, alhamdulillah. Ngaten nika. Nggih. Kados wonten sejarahipun. Oh, nggih, siap matur sembah nuwun. Nggih, mugi-mugi saged beto berkah kagem sedayanipun tetinggalan ingkang relatif aman dan tidak memancing keributan menurut survei lho. Nggih. Bagus. Menika salah satunya yang tertinggi adalah wayang kulit. Nggih. Nggih. Yen panjenengan mirsani dangdut ora ning wayang kulite. Ning yen panjenengan mirsani wayang kulit mesti ning dangdute. Biasanipun ngoten. Mboten biasane pancen kudu ning meniku nggih. Soale kula nonton niki nggih ya aku ngenteni dangdut. Soale kula ngajeng joget. Oh, lah nggih siap. Kula pun nggawa peralatan kados sing teng ajengan niku wau. Ngaten menika dados mila sae sanget jenjem penontonipun luar biasa. Alhamdulillah. Niko kalian kampung-kampung sanesipun mugi saged dipun tiru. Nggih. Nggih. Lan mugi-mugi panjenengan ugi dipun paringi bagas waras. Amin. Matur sembah nuwun nggih. Nggih. Sehat menika nomor 1. Nomor setunggal terus nggih. Carane sehat piye? Ya ampun lara, teman. Segalanya harus diatur. Nggih. Mulai dari pola makan, pola tidur, leras, dan pola yang lain-lainnya. Penjenengan wis seneng karo wong wedok dereng? Wah, mboten. Oh, dereng. Ampun sik, Dik. Nggih. Yen kula kandhani, kula niku urip dadi duda niku pun 12 taun, Dik. Nggih. Nggih. Bojo kula pun tilar pun dangu sangat. Ngoten niku. Nggih. Nggih. Matur. Pun urip dhewe mawon penak ngeten niki. Nggih. Siap. Pun saniki diteruske presidene kathah yang digayengke mengki kula tak joget teng Jawi mriku. Siap nek anu nyekar napa ngoten rimin napa bawa napa. Nek nyekar ning kuburan. Kowe mboten maksude. Jenengan anu kula aturi bawa napa ngoten napa. Gubuk asmara wis sing dandut-dandut ngoten niku sak. Mboten niku tembange wong Jawa e. Wong. Kula tak ngidung mawon, Dik. Oh nggih. Nggih, monggo. Ana kidung. Joko nek kuwi apa belok? Slendro, belok. Jali kidung. Ya. Sepira, Mas? Ana kidung. Rumeksa ing wengi teko, ayu luputa ing lara. Luputa bilahi kabeh. Jem setan tatana puron panaluan tan ono wani miwah panggawe Allah gunaning wong luput geni hatemahan tirto maling ado tan ono ngarah mring mami guna duduk mansirna jebol kae sing ati ati mulus kabeh sembah nuwun yeah.
Gusti Pendawa ya moga-moga ya iso dadi tuladha ya sing anu mangi ya ya terus iki ayo maca pamundutan ya selak wengi selak kewengen golek ya rasa suwe-suwe iki sak mate wae sak perlune wae ya request lagu Gubuk Asmara sing anu Mbak Elisa dari Mbak Erna Kepek Wonosari Gunung Kidul ya matur Mbak Nun langsung dipinangkani wae nduk ya monggo gendeng-gendeng liyane barang wektune kudu ana ya ya Mbak Elisa di apa jenenge kok apa jenenge ngadeg bawa Gubuk Asmara ya iki terus ra purunga mengko di apa jenenge di sragenke ya ning anggo langgam sik lho ya ya sing klasik-klasik dadi lalekke ya wis kaya ngadek ora ya ya kok ya kaya ngono ya marem lang wong wedok ora ape piye iki ana pamundutan jarine sakit heh jarine sakit lha kok mau dadak takon jane tak demek wis mari bareng urung ayo ben mari urung ya ora ngaruh sedemono ya kene tak demek wis mari wis krak ora ngaruh tak kaya dokter kowe calon kok piye to dokter apa calon dokter piye to mas lahir dokter dokter nggon apa kan akeh to ana nggon poli jiwa apa nggon poli berarti jenengan edan to ora aku ya mengkat kene jenenge poli jiwa aku lha opo ora dadi dokter aku ora oh ya ora to lha ya ora dokter umum kok ya lha ya ngono dokter demok ngono demok demok apa lho kok demak lah sembuh kok ya demok dok demok iso demok apa wae kok tumben jenengan ki bagus rasa iki mangan apa lho rasa ngece tene seminggu ra ketemu kok tambah bagus alah kowe yo seminggu ra ketemu tambah ayu wae tenan ora iki kowe nek tenan aku nek ngomong ki ora tau gak ora tenan iki ngapusi wae ora ngapusi kok ora senengane tenan tambah bagus tenan apa bar mangan kerupuk ora kok dadi watu ento kene tak obati enggak kok ngono diobati ora gelem berarti ora gelem mari gelem lah ya ora ngono carane kok ya jangan nyawang aku to gah wis gah ya wis kowe lewat WA iya wani ini guna ini WA ini umum rawani tapi toro gun foto waro kenyataan ini buat diru sini ngomah apa? Ora ora lah ya sini ngomah ini bebas guru kare aku ini gara kare aku ini wis dah iya ya saat ini pun ngaturakan sugeng dalu menika desa pundi mas iki nek lokasine lho nek lokasine ning Tegal Rejo. Tegal Rejo Karangawen nggih. Karangawen. Nggih, ngaturaken sugeng dalu Pak Bu. Kok kurang seru ya, Mas? Kurang kompak. Sugeng dalu Pak Bu. Nah, nek iki lagi sompak, Mas. Kompak. Oh, kompak. Sompak. Kleru to. Berarti ku nek kleru se lho. Wes. Rasa. Lah iya. Ki ana Gubuk Asmara nggih. Gubuk Asmara. Kok bendina Gubuk Asmara to? Seneng ning gubuk apa piye? Lah iya. Aku seneng cengkok sragenanmu kuwi lho. Ora ngece ngono kuwi. Weh, sing ngece iki sapa wong suaramu? Ora aku ora ngece kok. Ya. Ya. Nyingkar. Ya. Nyingkar. Nyingku biasa disingkur dadi yang ngene iki. Sweet sweet. Wiwitane nyingkar nyingkur. Eling semu.
seragenane ya cetha ya. Lingsem yen ke mutar. Lelampahan kangkang. Kapu mas. Kawuri. Ruri. Aku ra iso nada rendah lho Mas, mbok diwarai. Kok tak plocrone men rendah. Plocroke. Nak gerete medun kok. Sik endi sik mbok geret. Wis sembuh kok sak kecandrake kok. Tresno tulus nadyane kubuk asmara. Aku karo tak ndandani keprak. Ngampun yeah. Nek wales. Maaf ya. Ora apa-apa, lagi watuk kowe. Kok retin aku lagi watuk, berarti ketularan sampean. Ora mau. Lari dasare. Ya, langsung eh. Yen lewat aku kelingan kubuk kae biyen tak guleren ning sanggah kebak tulisan pernah kasih sayang
Hei, itu watuk kabeh kok piye? Cen menak meneng kok ya. Cari mau iki. Kayak meneng kayak apa perlune ngono. Iya, iya. Catatan sajroning sih kurang oke. Kok tuman? Tuman kok. Jare gak nyawang aku, gini nyawang. Ya. Yeah. Mau urus saya iki beda kok. Piye, kowe kangen aku ta jane? Lah iya. Ning apa kok ora mbok parani no lho. Ora reti omahe kok yo. Ya tak share lo, kan biasanya jarimu WA mau. Ya heeh. Share lo ke kapan kok. Ora genahi sing omah ta iki? Heh? Ora genahi sing ning omah ta? Wes aman wis turu yane iki wis. Wong paketane entek kok ora nduwe paketan nek arep streaming ya ora. Ya ditukokne no. Wes ora apa-apa. Pacare pira to jane? Kek banget. Sok ngopo kuwi? Ya. Ya gur si. Jane gur telu. Ning ana siji kene siji. Ya kursi sini kono siji kene siji kono siji ya ngono. Ki aku sebagai apa iki? Heh? Sebagai apa aku? Ya apa ngono ra apa-apa. Ya matur nuwun. Kono siji. Jaga gawang. Wis ya, Mas. Ya. Sampun nggih, Mbak Limbo. Oke, ya, ya. Siap. Monggo dilanjut. Heeh, lanjutan. Iya terus apa ana apa neh iki limbuhan iki aja nggo sing klasik-klasik. Klasik-klasik iki limbuhan gurung pambuka wae. Ya. Limbuhan iki senengane ana kaum muda ya. Ya digawe sing apa ya ndangdutan wis raginan ngono kuwi. Ya. Ana sisideman sing kon tak kon nganu apa Mbak Anggi wae ra. Anu aja mangki sing Mbak Desaras ya. Ayo dilihat segede orang iya men do perso para warga kering men perso wuh kaya to iya senengane manuk kuwi disepati manuk dadali. Pak iki mau manuk? Ha iya. Ora sadar ya. Ora. Wani didelok. Piye le? Nggih, Bade kepareng kula badhe nyuwun tulung. Lah kuwi kapan rabi karo Pak Demu kuwi? Lah sembuh. Lenda senenge Pak Deku. Iki Pak De sik endi? Wis sembuh wong padheku akeh kok. Pak De jadi. Jas srene. Nek arek kandel ya iki. Ya iya. Aku langsung digrenjeng sih. Prodo kok. Kok ngono apike kok lah. Iya ta masak mbok de mbok men ketok enom ngono lho. Oh iya anu wae. Beyes. Nek tante gini kan wae tante. Wah kuwi anu nek. Wah, ana apa ana predikate dhewe-dhewe. Nek sampean iki ya apike iki ya mbok dhewe mau. Nek mbok dhewe mergane ngopo? Predikat ngono kuwi menyesuaikan gede cilike. Lah nek aku sak gede apane? Ya sembuh.
Lha iki yang ewohake takoni muni gedhe sik gedhe apane ra ngerti. TKT lho TKT. Ya menyesuaikan gedhe cilik e kaya. Iya. Anu apa jenenge sesejeman? Ya. Di sekwiwiti sing bawa. Jumbo karo sapa? Kimpol ngejak gelut e. Lah seneng kuwi ta jak gelut. Wah iya. Mbak jajal kan nembang rene. Orang ngendang wae. Ndak keblegong meneh engko. Lah aku pas ra ono. Lah nek ono aku tak geguyu ae. Ya ya. Iya. Iki tani. Wiwitane handerek sang peke nganggo eko saiki heeh aku rada grogi gara-gara manuk jadi selendang selendang kuning kang saking uke suara kurang suara kurang permono ning wasis ngungro tresno tulus anung romarang bendoro tiah sulestyo picer ngincangake alis terus tresno kek kepiye nek kaya ngono kuwi ya dhek luwe becik patemono timbang berpisah marangke sulestyo tak rek wangi samudra marang kulon
Oke, Mbak Dre, iya. Iya, Le. Oke, Mbak Dre, iya. Ya ana pamundhutan, ya. Seko ke Pak Lurah Karangawen, ya. Teruntuk warga Karangawen. Iki ngersake caping gunung karo Roro Jonggrang sing anu kepareng kon Mbak Niken. Wo, ya siap. Langsung ke bae. Ya, Mbak Niken yo ngadeg yo. Ya. Anu Tante Niken, Tante Niken juga Tante Garong kok Tante? Ya iya penering anu kok Tante ini termasuk gede apa? Eh? Termasuk gede apa cilik? Ya orang mesti kok menyesuaikan sedengan nggih pamundhutan saking Pak Lurah. Nggih, saking Pak Lurah. Caping Gunung kalian Roro Jonggrang. Roro Jonggrang, Caping Gunung sike. Nggih. Ya. Dibawani? Dibawani ora apa-apa. Saben bengi. Nyawa. Sedengan iki yang ngono kuwi. Iya. Dadi wis semono kuwi lho. Berarti pas ya. Heeh. Lah iya ta Pak Jadi? Lah iya. Nek pas ki penak. Lah. Apa-apa ki nek pas ki enake. Berulang-ulang. Sekeca. Yen mamacan. Mendengar. Nek pas ki kepenak ya. Lah genah. Sok tau lho. Weh, tau kowe. Piye? Ora apa-apa, ora piye-piye. Yo. Kok malah ngomong dhewe lho. Kepen. Pacitan. Heh. Eh, lha apa sing bener? Pacitan. Lah yo kok ora wurungo tekan kono. Kok gila iki. Wah, kenyataane ngono. Sesuk yo tekan. Yo. Palange Popol. Mbok mingkem ngono lho. Kok ngempleng wae ket mau iki lho. Ah. Pengen kowe iki. Cepak ana tisu meneh iki. Pengen kowe iki. Ngoweh. Cepak ana tisu. Ngempleng ngeces. Kanjane kok pasé ora. Ya aku arep iklan kaos tante. Iya. Kaos Mas Das, tane kae nggon mobil putih kae.
Dan sing dawa regane 80 nek sing cendhek 75 monggo dientekke. Yo kacek sithik pilih sing dawa. Lah iya. Penak penak dawa kan anget. Lah iya penak nek dawa ngono lho lah iya. Anget ngono lho. Cocok ngadem-adem ngene iki dawa. Nek gedhe karo cilik kacek ora regane. Ora ya padha nek XL nek M nek S. Nek kamu ukuran apa? Aku ki L aku. Nek kowe mesti M lah. Ora ora M. Ya mbo. Kurang tanggal. Ya tegese sih aman. Panas panas aling aling caping gunung natian
Mas Anyar? Sok tahu. Ning sedengan to kowe? Sedengan pas. Iya, heeh. Ukurane M. Tapi elastis. Lah iya lah. Lah iya. Kaosnya melar kan? Melar, nah. Melar. Cocok nggo ukuran M. Yo. Jungrang kuwi nek anu goro-goro bagiane oh iya we'll be right back.
alhamdulillah ya. Nah ya wis alhamdulillah wis rada kacek suaramu kacek apa ngendi. Ya kacek iki lho, kaceke adoh karo wingi-wingi. Lah iya, lah iya. Lah iya kaya terus, lah iya. Kok urung kacek kowe, Gong? Pajan wis. Mongko kuwi rumangsaku kuwi mengawan kuwi sedina kuwi wis arang-arang aku watuke malah. Tangi turu mau kuwi lekas meneh, banter meneh, pajan. Ya ora apa-apa ya le. Usume ora mung kowe sing ngrasake kaya ngene. Lah iya. Ateges nek ngono kowe iki umum sanak ngono lho. Iya, ora apa-apa wis alhamdulillah aja ngene. Lah iya. Ya. Ya lekas gendingane. Weh, kose kaya terus aku ki rong ndelok sindene sapa wae. Wis ora marem aku. Ya. Ora marem rasane atiku. Ya. Woho kae tro. Piye? Sing saka pinggir pojok dhewe kana. Kae Bu. Lah iya. Mesthi anggere goro-goro mrana iki wis lekas watuke gigil ya mergo awane kan. Lah iya. Iya. Rek. Mbok maju kene, Mak. Ha iya. Ya. Sithik krekoso aku anggere kanane kaya ngene wis. Arep omongan nggo omong wae kaya ngene. Ya ora usah suwe-suwe, Truk. Ngedek kaya Pak Pardi wae, anu Pak Parjo wae. Ya. Ya Pak Parjo, maju mriki. Karo karo ponane karo prunane kene ya. Wis kaya ngono kowe kaya. Alah kon. Ya abot-abote wong melu berkesenian. Pengarep ki ya wis sak iso-iso melu hiburan para warga masyarakat. Lah. Dusun ngendi mau, Lek? Anu ngendi iki Karang Awen. Ah, Karang Awen. Karang Awen Netan. Karang Awen Netan. Ya. Acarane merti dusun to Rasul. Rasul muga-muga anggenipun memetri budaya murung sesih dusun menika mugi-mugi Allah tansah paring menapa ingkang dipun sedya para warga masyarakat mangke semulur anggenipun kon nembang ngono ning ya men anu lho di tadi men saya
du remuk sisan. Kamangka aku ki jane ora iso nembang, aku rene ki jane kur nggo genep-genep. Yo yo tukang anu keplok karo ngemplok. Ya aku nek kon nembang ki ora iso. Alah wong kudu menghormati. Oh nggih. Ngapunten kula nderek gladi, nderekke prunan mugi-mugi anggenipun nguri-uri budaya Jawa khususipun pewayangan emang samangke panjenengan saya lancar mboten menghormati sinaosa mapan prunan panjenengan niku. Nggih. Ning mengke nek ngomah yo tak apa-apake kowe iki anu-anu le ngono ki nek enek ngomah ning nek enten mriki kula nggih kedah hormat ngaten niku le men di kancane karo teng rokok dateng prunan kula nak dalang nggih langsung ngatos karena panjenengan menika ing mriki dados tontonan nggih dados tontonan ning sing kula suwun ampun mung dadi tontonan ning mugi-mugi dadosa ugi tontonan wah dadi ing samangke Semarang panjenengan sansaya majeng kedah nggadahi nggadahi napa le paugeran. Oh dadi tiyang gesang menika kedah nggadahi paugeran pegangan hidup pegangan hidup. Nek nek kaya kaya kula ki senajan elek kaya niki ya duwe pegangan hidup apa we nek kaya kula mboten kathah-kathah mboten dawa-dawa yang bunter-bunter pegangan hidup kula niku dina pitu menika ingkang kangge paugeran gesang kula. Oh, kaya syukur mangkara lho kan berarti. Karena dina niku ora enten pitu, dinten pitu. Senen tekan kenging kula kate kula nggih paugerane urip. Dadi urip kula niku nek iso ki ya cara nganune ki men berguna. Manfaate kanggo awake dhewe lan sumrambah dateng lingkungan. Lah. Sing sepisan dina menika dina Senin. Senen lho kae monggo kae Senen. Nika nggih enten Senen. Senen menika jarwa dosoke Senen. Nggih. Senen menika nek kula sing ngartekke sing kula pahami menika sing apik lho. Ampun bosen kalih unen-unen menika dina Senen. Nggih niki. Suwe-suwe kaya wong tawa obat. Ya suwe. Selasa kuwi nek duwe ngelmu senajan gur sak kuku ireng paribasane ning nek bermanfaati kanggo wong liya di dadi berkah wong liya. Lah sabare Selasa dina Rebo. Rebo. Lah Rebo kuwi kerepo sinau men ora bodho. Lah niku ya Rebo. Lajeng Kemis. Kemis niku luweh becik mingkem timbang Lamis. Dadi nek arep matur sing dake-dake ora iso wis mingkem nimbang Lamis. Lajeng sabare Kemis niku Jumat. Jumatan. Jumat niku nek kanggone wong Islam mestine neng Jumatan. Jumat niku jumbuhna yen arak tumindak kuwi jumbuhna karo atimu niku Jumat. Lajeng Sabtu. Nah, nek Sabtu. Setu wengine apel. Nah, niku nek kanggone jenengan nek kaya wis tuwa kaya kula ki insapa barang sing wis kewektu. Lah karena wingi iki pas diwara tanggane diinsapi digetuni. Wah sesuk ora tak baleni meneh. Ngoten niku lho Sabtu. Bar Sabtu terus napa? Minggu. Oh. Gandeng Minggu niku biasane cok prei. Nggih, nek Minggu prei. Nggih, dadi mboten mlebu wong Minggu. Lah nggih. Aku Minggu niku minggira barang sing ora migunani. Nah niku ya wis mesti pun perso piambak sing ora migunane niku. Nggih niku sekedhik nggih Mas Petro. Nggih. Wo niku kathah ora sekedhik kok. Lah sakniki nembang men digancani. Sakniki kan nembang. Nggih. Di Pak Mardi kalih Pak Mardi niku ngadeg niku Pak Mardi ngadeg. Nembang ki aku ki gur ora gantian kok wis gek bareng. Nek karena sing lagu-lagu sakniki kula mboten iso kula tak ndudah lagu sing riyen. Menapa niku? Dangdutan. Ngeten lagune. Ta
tak tak dangdut kan jangane gol gol megal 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 jogetan ne aduh uwes jumbo tanpa riko bisa nanggo jane are hasil dilahir lagu mati dulu lo aja dumbo ngadek ngene iki nun sewu wajah iki rasah tegang lho lho ya jenenge we iki ki jane ngewel lho Mas Kulon niku ngewel lho ana nek gelem gucek ngono jane iki panggunge iki nganti goyang kabeh siji loro telu papat sikil gedhe sajak nyaro barang lan irlamane kodok gagah semua jangka perlu neketok gagah megal megal tanpa megah siji loro telu papat sikil gedro sajak nyaro bareng lan iramane rada-rada jamu anjangka perlu neketok gagah megal megal anpo iku kala wau lagu lawas nggih lagu sing kon terpendam ndang dutan nggih menika sampun ngoten nggih non sampun cekap ngoten niki mengke kula salah ngewel ndak ambruk nggih ora apa-apa aja dipeksa lah kepripun kok lampon nggih malah ngigohke wis gampang wong omahmu guritan kowe kok. Yo dicalke. Lah iya. Yo. Wah, dadalah. Arep ngopo kowe? Lah mbuh arep wong si akeh lagu kowe kok. Sapa? Sapa sing kon maju? Sebelah iku lho. Endi? Lho sebelah maju nek. Iki sing ngurung anu ki Mbak Anggi kok mau kok. Ya. Ngurung anu kok ya. Anggi. Pendukunge ora supe. Ayo ngaduk yo. Ayo Mbak Anggi ngaduk yo. Ya. Iki kat sore urung muni to. Lah iya. Oh iya. Tumben muni lagi ki muni aja mboten makbluk nggih tepel wae kenapa niki ana pamundutan loro asmara kepiye kuwi aku kepripun niku aku rung tau krungu e sene semawon Mas oh ya putra putra Nuswantara aja Putra Nuswantara. Ya. Sik golek riyen nggih. Anak kucing ngono kan. Dibawani niki? Iya, pakai bawa. Ini masih sore kok ini ya.
Kok ya tekan setengah tekan jam loro. Allah. Besok pintar sekolah. Yo. Nggih Mbak Anggi, wah lali terus. Lali nek ngedeke Mbak Anggi jebule. Piye terus ngomong apa? Guru-guru ki ra komplit nek ora nganggo kudut manggung. Lah iya ki. Ya. Sapa sing kepareng anu? Ya diraling sinden sing empat itu ya. Mbok de we. Ya. Wis saka Bu Trinil engko tekan Bu Tia. Oh ya siap. Rapopo diwalik selendro mas ya ya di WWT saka Bu Trinel terus mengko Bu Lia Bu Tarni terus Bu Tia ya siap ya Bu Trinel ya
Yo. Gentenan lore. Anu ngendi kono ki lore arah ki? Ora ngerti arah ning ngene iki bingung aku. Lha apa? Pas dikira. Lah iya.
Umar. Lali. Sugeng ramu hipon. Mas, terus sugeng. Buat desa ras. Sugeng, sulak. Kah? Ayo. Sumur ombe layo nan gentenan men kabeh iki apa teles anu lambene I'm not afraid.
jangkep rasane. Lah iya. Ijineh le, apa we? Rujak jeruk. Wah, jan menyuro. Yo lah rasane kepenak. Yo menyuro sapa sing takon bawa? Yo anulah buti agenti ya. Engko merana-merana ya diurutke saka buti agenti-genti. Merana ya lek. Lah anu sing enom genti no, Tru. Oh iya, heeh. Buti arene. Lah iya, ya. Ana tangen. Ya Bulia. Aku ora tekan no, suara. Iya. Oper wi. Oh iya, oper. Oper mrene Mbok Disaras. Ayo Mbok Dre. Mbok gedhe. Lambah wis ngene wae. Neng layah lambah-lambah. Neng layah lambah-lambah. Ayo. Apike wae gak ngono. Ayo. Kula Jawa. Ora suwe bapak itu lemos tako. Yeah.
kabeh, Bro. Iya, wis klasikan. Iya. Siap. Ya yo sowan bapak awake dhewe rasah suwe-suwe wektune. Ya. Heeh, kek para miyarsa ki men kersane do kondur, do istirahat. Sesuk neruske pakaryane, sesuk do makarya. Yo, siap. Ki ngapura nek akeh pamundutan sing rung dipinangkani. Yo. Sirku ya arep pinangkani kabeh yo. Biasa waktu faktor W. Ya ora apa-apa le. Lah iya. Iya. Lah iya. Yo. Ayo sowan bapak. Yo lucu le tak dirake. Tunjung ratepang. Oh.